Yono pilih mboten pakem. Suarane lagi kebak sangkrah, Pak. Ora apa-apa yo, Mas. Iki petek-peteke iki awake dhewe iki melu nyengkuyung. Iya kudu. Nah, nyenengke atine piyai kathah iki kan awake dhewe yo muga-muga berkah. Amin. Kanggo wong kabeh. Lah iya. Suntan do Deni rasa tinu los no Kamu serak ya Mas? Eh? Aku bawa obatnya loh Mas. Di? Bioglass. Bergabung bersama MCI. Mahal, mahal. Kok sih? Ora-ora ya. Petang juta, limang juta, ngono kuwi. Ora apa-apa. Ah, mending nang rabi neh no. Alah, alah, alah. Ora to. Ora. Sun, tekan ngendi mau? Sepira, Dik? Sun ta. Ora wis iki mau. Mbah. Deni roning tinu. Losno. Kamu Aku nang karo cahayu niki aku rada bingung aku. Alah-alah, wong ya padha bojomu no kok ya. Heh? Padha bojomu ta, Mas? Gedhe cah kuwi ya. Apa ya? Iya. Bojoku saiki cilik kok. Apa ya ta? Lan to. Engko lara gula. Yo ora. Tak kon diet kok. Lemu sithik tak ijol ke radio kok ya. Ora. Deni rasa. Nah, bener ngono wae. Tinu. Losno. Mring. Titi. Mring pa. Mangayon ayon asmoro. Makasih Mas Jolo. Dewi ya deh. Ya Mas. Sing liyane bendo leren. Ya. Menyaset tiwas tiwas tanpa Thank you.
Ayu. Dalam. Cobi Pak Giono ingkang amugati dipun tangkuti melih. Oh ngaten. Iki kan ayun-ayun gobyok lerek. Apa iki? Setengah babak. Setengah babak. Niki dipun selingi napa? Menika diaturke dikaseling menapa Bapak? Sinom napa lajeng kemawon? Sampun. Oh, berarti digobyokne wae. Oh ya wis. Oh, adik-adikku ndak ora etok wektu Kang Mas. Iki adik-adikmu ta? Iki anak-anakku berarti kowe ya anakku. Ya ora. Kowe anak-anak timun, Nduk. Cilik diopeni. Bareng gedhe. Gedhe klethos dhewe. Mbok maen dhewe. Nono. Nek Pak Bayan ta mau. Bayan Sapral. Jengi siang Pak Bayan. Bayan jomblo. Aku yang gumun lho cah kuwi. Biyen wit sangka peniti campur sari. Terus dadi ketua Karang Taruna. Ketua Karang Taruna. Dadi yoga sing senior. Yoga saiki wis alhamdulillah dadi Bayan. Benar-benar hidupnya itu begini loh Mas. Berkah banget. Berkah banget. Ya ning sing kurang siji. Apa? Ora diarepi wong wedok. Urung. Urung ta? Ayo dicomblangi wong wedok piro wae lho bedal kabeh. Wedi. Golek wong muter ya Pak Bayan. Waduh oke. Kena wong muter ki wong Sukoharjo ki ayu-ayu. Ya, sepurane Mas Bayan. Loh deloki mantene ki lak ya ayu-ayu lho. Arek oke ayo. No no no. Kula kula
matur sembah nuwun sampun Bapak Njih. Monggo Mas Jolo. Nggih, sembah nuwun Dek Indri Syahnum.